Kok. Bayu, meong. Wancine sing kucing iki metu ya mancing kucing. Meong. Wah. Iki sapa man wah. Kowe iki ae. Ayo. Lah. Jos. Ayo, meong. Meong. Ayo lah. Meong. Yo. Kucing metu mat. Kucing metu tuh. Hawi mau. Iki katone Mas Susan. Lo. Jajale. Coba tak pas padake siji-siji. Ayo so. Lo. Yo. Sing kae sapa? Aku. Enek klub aku Mas Adi. Ya. Mas Santo, ayo Mas. Ojo banter-banter utune pronel. Ojo banter-banter. Alhamdulillah iki mung duwe turandut. Koret-koretan dah. Ayo. Wayang. Apa? Kucingnya ora metu ya. Kucing tua. Lah. So. Ayo ger. Ayo. Serosaman senom. Suwira tanggapan lepuman kucingnya manda. Awi mau. Ayo lagi. Loh. Iya. Anane loro anane. Ayo. Ayo. Ada kucingnya atraksi man. Kayak sirkus. Loh. Ayo lemas deh. Iya. Bal kunti Mas Ledeng. Mas Ledeng. Yo. Mau jadi
Los noget. Sesuk prei. Ayo ya ya. Pak deh. Tunggale iki mau sih. Gilirane. Tunggale di. Gilirane Mas Susan. Lah. Lah sapa ya gerangane metu. Ayo. Ayo apa ora krungu. Ayo, apa tenaga tua. Iya. Mengkis loh, mengkis. Ayo tuyul. Lah, tuyul lah. Wah. Wah. Gilirane. Ayo lo. Mas Dres neng rairek. Hop. Padha karo sing dembung. Ya, poel. Ya sik rasa jebule. Ya sik rasa. Alon ora kuat nyirut. Kirun goang Sinta untune. Aduh. Ayo. Oh. Iya, wah. Sik rasa lho, Mas. Tadi giriane kirun. Bareng iki sing dembung rokoti kambil. Aku ndak mampu lek. Sambat lek untune cepot kabeh. Lah iya. Kowe ra jaluk rut kabile tak ngenge rut. Tak ngenge ya. Sumbaten dhewe. Oh milih kopi. Oh. Iya.
Tuku kabeh. Aku nyawang untuk kuwi cepot kabeh lho, Man. Ayo. Iki mau Mbah Mandur ora ketok nek ditoli. Ali. Iki terus iki go. Ojo melek lho, Run. Kowe ra diuntu. Ayo. Bowel. Oh, iya. Mas Sutris kowe ra jaluk kabile, Mas. Ora wani. Tak tekne dhewe. Iki gorong gaji esuk. Esuk esuk lho. Ya. Boy. Ojo milik lurun. Boy. Wah, sigar manha. Boy. Ayo. Boy. Oh. Wah, sigar manha. Ayo. Entek tibake. Giliran selanjutnya Kirun. Mas Kirun. Gregok ditepuk. Ya. Tabono kan. Ayo, au. Ya. Ayo. Sampun angkaturaken mengkabul wonten tari ujing Ukure aku terno Bali bomo. Oh, ora duwe kendaraan pan kon ngeterne mati. Bali yo. Dadi gabung. Bayarane double. Pikile. Oh. Jo. Golek Bapak Sutris ora. Ora doyan.
Aku enggak terlalu Bali Pak Sutres. Baik. Tinggal Bali aku Pak Sutres. Ayo. Awi mau Ayo ger. Gunungku. Tak ternipu leh ger. Bali Pak. Iya. Ih. Senajan rati untu sik rasa bengok man. Iya. Ayo. Ayo. So besar kayak nawak nih. Iya. Aku lek Pak Prabu moh, Mas. Man. Lek Bali. Aku tambah nono Pak Prabu. Ayo saya. Buat Ora apa-apa, Den. Ayo. Ayo Mbah Jeleden. Ojo alon-alon. Sakgenmu. Ayo. Iya, oh tanganku. Hawi apa? Iya. Cipta budaya Senatan to aku manut Pak Prabu ae ya. aku padot padot man aku padot man Kadung condong aku karo Pak Prabu mana. Bosoni. Dramamu yo masuk bosoni. Nek tipu kamu kok ngono. Ayo dalam Karepe gawe kreasi. tapi belum ning kancane Angen-angene padha to. Oh. Tangane ndak padha. Yo. Jos Ayahe panu. Yuk.